Kisah-kisah di masyarakat banyak sekali. Ono wong lanang nikah duwe bojo, uripe sing wedok melok sing lanang. Sing lanang meninggal. Ono wong wedok iki mau diusir ya. Ono wis ya bojomu wis mati kowe mulai. Wah, iki ora omaham, iki omahe bojomu. Lah sing ngomong ngono iso dulure sing mati mau iso kangane, iso kakak ipare, iso adik ipare nundung bojone mayit mau. Akeh ngoten niku mboten pareng. Ya, kecuali metu dhewe, wis aku mulai wae, bojoku wis gak ono. Tetep seduluran aku mulai wae ning gone bapak ibuku, monggo. Tapi kan kejadian di masyarakat itu apa ae ono, sing model piye ono. Ya, makane sampean kedah ngerti, kedah duwe ilmune. Keranten apa ben ora ngawur ketika sok ben terjun ning masyarakat.